Ketemu maneh karo Bu An, kepriye kabare bocah-bocah dina iki? Muga-muga kabeh padha sehat lan wis cekep anggone sinau. Ing kesempatan iki, Bu An arep membahas materi basa Jawa, ulangan 8 Srawung ing lingkungan. Materi iki kanggo anak-anak ibu sing kelas 5 saka buku Tantri Basa kelas 5. Pasinaon loro, makarya bebarengan, iki gladen loro nganti telu, ana ing kaca 133 nganti kaca 134. Ibu langsung wae anggone mbahas iki. Materi ulangan 8 Srawung ing lingkungan. Pasinaon loro, makarya bebarengan. Iki mbahas gladen loro miti teks wacan aksara Jawa. Tabel ing ngisor iki jangkepana karo kancamu saklompok. Iki ibu menehi tulodo aksara latine mengko bocah-bocah kudu mbaleni sinau maneh. Ibu bahas saka soal sing nomor 1 iki aksara Jawane. Sap amarga ing kene bone aksara sigep tone nganggo pasangan. Diwenehi suku mbalek utuh. Sabtu ber si. So diwenehi wulu banjur diwenehi weknyan. Sap tu bersih. Ibu tulis yang kene. Sab tu bersih. Ibu tulis lagi soal sing nomor loro aksara Jawane kipo diwenehi taling pengin amarga none yang kene aksara sigek yang kene kone nganggo pasangan pengin ketinggalan amarga iki tinggal aksara tembung linggone tinggal mula lone ngang dobel iki lo iki golo ketinggalan te none ing kene aksara sigek tone pasangan tekani pengin ketinggalan tekani ibu tulis ing kene pengin ketinggalan tekan aksara Jawa sing nomor 3 kijo diwenehi wulu jek kone aksara sigep nganggo to iki pasangan to amarga kone aksara sigep to diwenehi wulu titik jek titik kone aksara sigep yang mburi dhewe dipangku ibu tulis yang kene j titik soal sing nomor 4 aksara Jawane sula iki kone aksara sigep lone pasangan lan iki none aksara sigep mula tone pasangan tim mone aksara sigep bone pasangan timbo sula lan timbo ibu tulis yang kene sula lan timbo soal sing nomor 5 susi sula amarga kone aksara sigek sone pasangan sula sula kone aksara sigek mone pasangan mau diwene taling mejo kursi susi sula sula mejo kursi ibu tulis yang kene susi sula sula mejo kursi soal sing nomor 6 iki tim mone aksara sigep bone pasangan timbo dianggo nyiram nyirami amarga ing kene tembung linggone siram mone dobel iki pasangan mo nyirami kembang ing kene mone aksara sigep bone pasangan timbo ibu tulis ing kene timbo dianggo nyirami kembang yen ing aksara latin mone ora perlu dobel
Soal si nomor pitu di aksara Jawa ini bu waca ake tan amarga none aksara sigep pasangan doni nganggo pasangan tanduran none aksara sigep iki amarga tembung linggone tanduran none dobel tanduran ne iki panambang e tandurane maneka warna tan du rane ma neko war no ing aksara Latin none cukup siji iki soase nomor 8 kembang iki amarga mone aksara sigep gone pasangan kembang menur mawar melati kenongo ibu tulis yang kene kembang menur mawar melati koma kenongo ibu terusake soal sing nomor 9 murid iki pasangan mo doni aksara sigep murid iki doni aksara sigep poni pasangan murid podo seneng lan kinone aksara sigep goni pasangan gumbiro iki amarga moni aksara sigep poni pasangan murid seneng lan gumbiro ibu terus sing kene seneng lan gumbiro murid seneng lan gumbiro soal sing nomor 10 iki Sabtu amarga bone aksara sigep to ning nganggo pasangan Sabtu sehat amarga ing kene tone aksara sigep lo ning nganggo pasangan lan iki none aksara sigep sone pasangan sab bone aksara sigep tone nganggo pasangan sabtu rohani ibu tulis dhisik sabtu sehat lan sabtu rohani Gladian ulangan telu nintingi isine wacan. Wang Sulono pitakon ing ngisor iki karo kancamu saklompok. Iki pitakone ana 6 mengko ibu bahas siji-siji. Perlu bocah-bocah mangerteni menawa teks sing judule utawa irarane Sabtu Bersih iki ana ing pasinaon 2 gladian 1 lan wis ibu bahas ing video sadurunge. Iki ibu bahas maneh tulisane wae. Iki membahas pitakonan mulai saka pitakonan sing nomor 1. Pitakonan sing nomor 1, apa judule wacan ing dhuwur? Wangsulane judule wacan ing dhuwur yaiku Sabtu Bersih. Pitakonan sing nomor 2, sapa sing budhal sekolah rada esuk? Wangsulane sing budhal sekolah rada esuk yaiku Rini lan Bimo. Pitakon sing nomor 3, dino Sabtu iku bocah-bocah nggawa apa? Wangsulane dino Sabtu iku bocah-bocah nggawa sapu, sulak lan timbo. Pitakonan sing nomor 4,
Kini yo dino Sabtu iki ora kaya Sabtu liyane, wangsulane dino Sabtu iki ora kaya Sabtu liyane, amarga iki dino Sabtu bersih. Pitakonan sing nomor 5, kajaba ana Sabtu bersih, ana dino Sabtu apa wae? Wangsulane kajaba ana Sabtu bersih, ana Sabtu sehat lan Sabtu rohani. Pitakonan sing nomor 6, sebutno tanduran kang ana ing sekolane Rini. Wangsulane tanduran kang ana sekolane Rini yaiku kembang menur, mawar, mlathi, kenongo, lan liyo-liyane. Ibu wis cukup anggone bahas materi iki, muga-muga iki bisa mbiyantu anggone bocah-bocah padha sinau basa Jawa. Matur nuwun.